kasih info bolo ki neng daerah Masaran Sragen eneng jenenge kedai sinyo. Neng kene iki menune komplit eneng persambelan, eneng steak, eneng sop, eneng gongso-gongsonan dan per es-esane yo komplit. Eneng es teler, eneng es coklat, wis pokoke akeh dan regane kena sangat ramah di kantong. Rasa kesuwen lah luwe iki. Mari kita lecek. Ki bolo panane wis teko kabeh ki bolo. Ki eneng nasi kulit karo paru. Ora, iki kena well. Ki eneng siomay ayam udang kukus dan ki eneng ayam goreng kena sambele kena marai neng ilat meledak dan ki tetep spesialnya eneng chicken stick juga. Ning ini ki eneng teh pocine to kena iso langsung nggo papat. Eneng es teler juga inggo sing bariki poso kena masuk cocok ya es telere. Terasa kesuwen, mari kita rasakan bolo. Sebelum makan kita berdoa dulu. Min, saya ingin ngerasake stick sik bolo iki. Pertama, ngerasake chicken stick. Iki bolo, chicken stick iki. Ayamnya kroso, tepungnya laba jauh kroso, kuahnya, enak kuahnya bolo, gurih-gurih manis. Isiannya ini eneng wortel, buncis dan kentang. Menu kedua, neng ini eneng nasi kulit dan paru, komplit genah well iki. Dan neng ini jadi cepaki sendok karo garpu, tapi luwih aftole tetep nganggo tangan. Sakit sih kulitnya iki bolo. Iki kulitnya iki. Kulitnya gurih, asin, ora kasinen. Ambele. Well. Iki parune. Coba sambelnya, parune empuk, lalot, well, daging yang gue teko, ya, nah cocok yang sambel, ini, nah, buat kabeh, Oke, langsung karo snack wae. No ketiga, somai dimsum langsung wae. Masuk somai dimsumnya, jos. Neng ini ki menu-menu sambelane kuwi, eneng kulit, paru, eneng ayam, eneng ikan-ikanan, eneng babat dan lain-lain. Sambelnya meledak bolo sambel petir iki. Jadi bolo bar pedes-pedesan ya toh. Enaknya kena teh poci. Nah, masuk ki teh poci ini ya toh. Kena ngetan-ngetan ya toh, genre pedes sampai teh poci. Seger banget lur. Mantap, kena pedesnya langsung hilang. Teh poci ini bisa ngguwong papat. Kena masuk murah meriah oke. Ya wis bolo tak lanjut entek iki meneh ya toh karo ngombe es teler iki. Dan besok wis wayahe bulan poso kena neng kedai sinyo ya toh pusat Masaran Sragen kena karo es teler nggo bukaan kena masuk. Wis ya bolo, aku tak ngentekke mak-mak niki kabeh sik ya bolo. Dan ojo lali mampir neng kedai sinyo, warung makan paling rame sak Masaran bolo.